Shalom, para sedherek ingkang kinasih wonten ing padungganipun Gusti Yesus Kristus. Pepanggihan malih wonten ing renungan harian sadar dinten Selasa 17 Juni 2019. Minggu Trinitas kaliyan kawula penatua mardiman saking GKJ Ciptowening Klasis Boyolali. Renungan ing dinten punika kaserat dening Pendeta Wuri saking GKJ Slogoimo ingkang kapiringan jejer ngemeni wekdal adhedhasar pangandikanipun Gusti ingkang mekaten. Lan migunakna wektu kang isih ana awit jaman iki ala. Efesus bab gangsal ayat 16. Salah setunggaling tantangan manungsa modern punika gemeni wekdal. Teknologi ingkang mindhak majeng lan pirantosipun ndadosaken wekdal ingkang wonten karaos cupet. Lampahing wekdal karaos cepet lan namung sakedheping netra kemawon sampun kathah ewah-ewahan. Wonten ing satunggaling sisih perkawis punika temtu sae supados manungsa saged makarya kanthi efektif lan efisien utawi saged ngirit wekdal kangge nggayuh asil ingkang sakathah-kathahipun. Ananging wonten ing sisih sanes manungsa lajeng saged kesupen mijakaken wekdal kangge niti priksa diri lan nyantosakaken gesang karohanipun. Rasul Paulus ngimutaken pasamuan Efesus bilih jaman punika awon. Mila pasamuan kedah tansah ginakaken wekdal ingkang taksih wonten. Ayat ingkang 16. Kenging punapa kawastanan jaman ingkang awon. Awit sangsaya dangu panggodaning jaman punika inggih sangsaya mindhak. Manungsa ingkang namung mburu kadonyan, ingkang namung ngupadi kabetanipun piyambak, gampil sanget dawah ing lena. Sami-sami ngginakaken wekdal peparingipun Gusti, ananging namung ingkang ngemeni wekdal kanthi mijakaken wekdal kangge niti priksa diri. Lan nyantosakaken gesang karohanipun ingkang saged ngraosaken bilih kathah sanget pakaryanipun Allah ing gesang kita. Dene ingkang lena lan boten migatosaken saestu pungkasanipun namung saged getun awit wekdal punika boten saged dipun ambali malih. Punapa ingkang saged kita tindakaken supados kita boten lena ing panggodaning jaman. Kita kedah inget bilih kawontenan kita punika sarwa winates. Umur punika winates, kekiyatan kita ugi winates, lan wekdal kita punika boten wonten ingkang makertos kapan titiwangcinipun. Ingkang langgeng punika namung Gusti Allah. Sumangga kita ngginakaken wekdal peparingipun Gusti punika kanthi saestu supados kita boten getun ing tembe wingkingipun. Awit lirwa boten nindakaken punapa ingkang dados tanggal jawab kita. Tiyang pitados kedah ngemeni wekdal mumpung taksih kaparingan wewengan. Mekaten pangandikanipun Gusti, mugi Gusti tansah berkahi kula lan panjenengan. Amin.